Wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keselak rasane. Wonten dawuh Iya, ya wis ben ngarang bahasane ngono kuwi. Iya, apa? Nah, bayaran rapopo aku, rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Pejah gesan derek. Sinuwun Gusti Sena Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ah iya. Maksudnya suarane sing alus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben saya pantat yo. Iya, njur disumet engko ora kobong cangkeme. Heeh. Pasti. Iku sing saka linemu ning pesisir. Iya. Iya, Mbak. Ah, yo semangat. Yo. Je, sugeng dalu, dorong sabar sugeng dalune. Wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keselak rasane. Wonten dawuh Iya, ya wis ben ngarang bahasane ngono kuwi. Iya eneng sing iki eneng sing anu apa jenenge eneng sing nyuwun podang kuning. Oh, nggih niki wong nggih wonten pamundutan, Pak. Saka? Saking Pak Bambang Suparno. Transfer Pak Seno. Transfer? Nggih, transfer. Pak Seno katane lewat Pak Ranto. Coba ditiliki HP-ne. Tak cek tenan iki. Lumayan ya. Nyuwun lagu sing gayeng-gayeng. Gayeng-gayeng pokoke heboh. Iya. Oh iya, sapa? Pak Ranto. Oh, Pak Bambang nggih. Suparno. Sing sesuk nanggap tanggal piro ya laline aku nih. Oh nggih, matur sembah. Iki ora Dari ana. Jakarta salam buat semua warga Purworejo. Nggih, menika ugi wonten salam kagem para bapak-bapak pepadi Purworejo. Saka sapa? Saka Pak Kondangno, pengurus anu Ketua Umum Pepadi Jakarta Pusat kono. Ya, diaturake ya, Mak. Salam kagem Ki Basuki lan kanca-kanca pengurus Pepadi Purworejo. Matur sembah nuwun. Ya. Terus iki urung ana. Oh, durung ana ya dilet meneh. Engko nek durung tak takonke, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. Mau cari arep transfer Pak Seno, nanti saya transfer Pak Seno. Oke. Nggih. Dorong mlebu, Pak. Hah? Iki aku ngomong iki lho via streaming. Dorong mlebu, Pak. Ya, ya wis engko rak dikirim. Ya, sing penting podang kuning diaturake. Oh, injih, ngestok kagen dawuh. Gestok kaget jambon. Ya, ini ada yang jauh-jauh dari Sumatera Barat juga datang sini, Pak, nonton Ada? wayang. Iya, Oh, dari terima Dharmasraya, kasih. ya. Ya, matur sembah nuwun. Karo iki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya ora apa-apa, aku nek melu Paseno kijang. Pokoke becah gesang derek Paseno. Apa? Nah, bayaran rapopo aku, rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Becah gesan derek. Sinuwun Gusti Sena Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya sah. Anu, podang kuning diaturake. Ya, marang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungsa. Kedunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Wong gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegos. Sing jeneng manusa kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi nggo mesti nggo alibi ya. Pas eno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan. Nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Nadyan wujud temong paksi agawe taline brang
Wis kok sak, iki lho lumantar. Sampun bener to aku ora salah to aku dikira ngapusi aku nih. Ora tenan. Bener ya. Sah to? 500.000 berhasil transfer. Ya monggo tuku rokok lumayan. Sing tuku rokok sapa? Yo Paseno kuwi nggo Paseno kok. Iki kowe kok. Dinggo Paseno kuwi. Tulisane kagem Elisa Orkarus Alaso. Ora, aku wis ana dhewe. Oh, gene ngaku kowe, oh demit ki ora. Ya wis. Alus manis tur mrak ati Neno wis wenggon kula golek isi podang kuning Neno iba bunga hengatiku Neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga yuk esuk awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki sing tak sayang
aturakan sinuwun. Wonten dawuh malih. Sampun. Mandi. Wis gek linggo. Nggih. Ngrungokke suaramu malah. Ayo sembah nuwun wae kancane do ora entuk duit kowe entuk transferan kok. Iya. Ya ora usah sewot kowe ya oleh to. Lah iki rak nggonamu sing ditransfer aku mau. Nggonamu. Oh, nggonamu. Peken. Oh iya. Peken aku jilo ra wil. Nggih, matur suwun. Sapa sing pesen lotis? Ya ora apa-apa. Monggo diaturake. Iki sing pungkasan ya, Nok. Kowe gek teruske critane ndak? Kokean li guyon. Ya, sing pungkasan pamundutan bajing loncat Mbak Ayu Purwarestari. Monggo diaturake. Ya. Jumeneng Mbak Ayu. Oh, sinden kok nyambi dodol wedang. Ya wis ben ora apa-apa. Alon ya. Gunung Galunggung. Ya. Diaturake. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ayo piye iki aluse ngono ki lho, Sa. Kuwi ditirokke omongan iki sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ha iya. Maksude suarane sing alus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben pantat yo. Iya, njur disumet kok ora kobong cangkeme. Heeh. Pasien sio-sio. Monggo Mbak Ayu. Yuk. Bajing loncat. Sekedap, Pak. Niki tesih dum-duman. Ya ora apa-apa ora. Gunung Galunggung kabungkur Gunung Semadang Katonjang di tengah gua Sunda rasa Jawa. Iya. Sing gentet. Sing genter ming. Delelululululu. Kula pundung tu disum kurulan suka mangga ya bajing loncate diaturake no ndak wektune selak blandang ya yuk
terus. Ku senengane barengi, ora pengen nyuwara ae. Pun. Wis. Nggih. Bajing loncat. Bajing loncat. Aduh. Abdi
Ya. Wit Purwa Madya Wusana wis diaturake ya, Nak. Ya. Ya tutuke dhisik critane wayang. Mengko ndak kabes turun kelangan lacak. Ya. Ora tekan gone ndak malah ora prayoga. Ayo mak tak dherekake. Ayo nggih. Ladi Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo tak dherekke, Mak. Tansah marpamaring sukma. Sinokmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan kawusa madhep wonten Gumpit Sanggar Sarup. Nena gandha kecapur nalika semanten alindring Traju Tresna. Prabu Stija Bumana Kasura ngawi sangganing para wadyabala Traju Tresna pating bleber, pating corot ka tirta mludak kaning daratan. Undanging Prawadyabala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang paman nggih wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng pisuwanipun para wadyabala Traju Tresna kula cemadung dawuh Grun kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancanyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Traju Tresna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang
Monggo nyatanipun antawisipun Raju Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Anak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluruh tembe mburine. Nggih, lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung nggon rembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyarawati. Kedadak sowane Panakawan. Ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra itung klungganing dina samengko iki. Yayi Gatotkaca nandhang raga, tegese nandhang lara. Wah, menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa. Menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa anggenipun badhe nutup-nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca. Sampun ngantos pitados nggih. Malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula inggih saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana ingkang sak mangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra Pringgondani. Mula kang sangka kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong. Ranggeten bandanen tangane krinjungan sikile. Mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko. Piye sejatine lelakone adiku ing Pringgondani? Non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun para wadyabala Traju Trisna benjang menapa Paman ora ketang sambung obor cara lintang. Tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun. Aja dikangelan budhalo. Golek ana Panakawan ngendi ketemu. Bandan tangane krinjungan sikile leboke pakunjaran. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayah Wirmadya Bala Traju Trisna.